yen wujud temong peksi jan arep kaya tugelan debok nih suarane ya elak meneno akalita lineng brangto tali asih 300.000 rupiah matur nuwun gila iki kae wis ditransfer kok ning aku nggih anu kagem sinten lha iki ditransfer ning aku nggih lah kangge ibu-ibu Waranggana waduh nggih nggih sing dedeke normal oh nggih siap lah sing dedeke normal aku ya kok iki ya normal nggih normale bocah dadi gak padha kancane ora iki nggo kowe kabeh wis tenang wae tenan nggih jan ngapusi ora tenan lho tapi ayo iya takepane mending mbok Kak ayo putra kanjeng niku putra lah dalah kodang kuning kok kanjeng kuning kula wong aja lalen aduh alus manis nang sem apa-apa to nang semake Nurano ya waswenggon kula lono Nurano karo madhep kamera iya iki lho kamerane sing cetha ganti close up nggih ngelek deket lati guwing kok manis iya deket lati kok guwing awel ben manis nek ngono ki wonge de dhuwur putih ngono lah terus aku ki piye carane mbemer cantik awakku kok masak arek action piye salah iya wis ngono wis pokoke ayu banget toples yen aja ayo ngono goleki ya goleki si podang pito lanjut nane ngenteni kabeh mesti ngalah ya ngenteni wong arep dibudalke kok ora sae kok yo ibu bunga hatiku tindake nano nyanding bisa dadi tombo monggo yo diaturke podang kuning iya Kang monggo esuk awan ning halo lale kuburan nang golek sing tak sayang kubang mobil mindarang kon goleki ora koso iso nganti bengi
Aduh.